Tembunge swara wek-wek niku napa? Bebek. Lah gini kok sampean ora sanggit, Wong digolekke bebek wedok ki sing bebek lanang ndang piye ngono? Kuwi lho bebek. Kudune nek wis iki. Kuwi lho bebek. Nggih. Bebek ki lek lanange siji, ki wedoke 99. Wis seneng lek aku dileput ya. Lho. Ya saora-orane nek wis iki apa tembange terakhir ki ya kowe dikepenakke. Sing terakhir wek-wekmu piye nduk jajal? Aduh. Coba. Sehari yo. Sehari-hari bebek selukung tubuh. Cek wedok iki wek. Wek iki ndang wek ngene. Wek. Bebek lanang ndang wek. Ndang wek. Iya. Bebek wedok wis ngono ki ndang. Kowe iki ndang muni to wek ngono lho. Piye? Wek. Terus bebek lanang ndang wek. Mancik. Terus udul kewer.